Al-Fatihah. Mulai lagi wa akhrajahu Naim aidan fi dalail an Aqil bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa juri radhiyallahu anhu. Lawan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala lamma stadal musyrikuuna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala li ammihi Al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Lamma stadal semangsane banget sapa al-musyrikuuna banget iksane maksudnya. Lama saja semangsane banget iksane sapa al-musyrikuuna pira-pira musyrik ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala mongko dawuh sapa Nabi li ammi maring pamane Nabi, paman saking Ab. Rupane Al-Abbas bin Abdul Muthalib radhiyallahu anhu. Ya ammi he paman ingsun. Inna woha saat temen Allah Ta'ala Azza wa Jalla iku nasirun udat sing mesti bakal nulungi. Nasirun udat sing mesti bakal nulungi dinahu ing agamane Allah. Nulungi bi kaumin kelawan anane kaum. Yahunu ingkang ringan, ingkang sepele, arehim ngatasi kaum poroh Quraisyin apa kebenciane wong Quraisy. Mergane dadi sepele izan krana ngrasa agung, ngrasa terhormat, ngrasa mulya fi dzatillahi taala krana dzati Allah taala. Samdi mongko kula aturi derena panjenengan diiklan ingsun ila ukaza maring pasar ukas. Pasar sing kawasan Mekah. Pak hari ini mongko merono panjenengan ni ingsun manazil ahyail Arab ing pira-pira domisiline utawa tempate pira-pira kabilah Arab. Perdukuane wong Arab atau perkampungane wong Arab. Hatta atwahum sehingga ngajak sapa ingsun ing al-Arab ila wahi azza wa jalla maring Allah azza wa jalla. Wa ayam nauni lan Arab yen to nyegah to nglindungi sapa wong Arab ni ingsun. Wa yuni lan napa nggih nempatno sapa wong Arab utawi napa nggih ngrumat sapa wong Arab ni ingsun. Hatta ubaligo tiga nyampe ana ingsun anillahi azza wa jalla sang Allah azza wa jalla maring perkara arsalani kang utus sapa Allah ni ingsun diklan mah. Kala pakola mengko dawuh sapa Al-Abbas bin akhi. Indi lumako sira ila ukato maring ukat. Ana mengko te ingsun lumadin mung sing liwat maka sertane sira. Hatta dulaka tiga nunjuk ingsun ka ing sira alamana cil ahya ing atase panggonane pira-pira domisiline wong Arab. Babada mengko ngawiti sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki takliten kelan kabilah sakit. Semesta kromong kono ngundi sapa Nabi al-Qabaila ing pira-pira kabilah bisa nanti ing dalem taune Nabi. Falam makana mongko semangsane ana apa alamul mobil apa taun sing arep wa dalika te mongkon alamul mobil hina amara Allah taala ayu lina yen to terus terang sapa nabi adua ngajak-ajak maring apa laki mongko ketemu sapa nabi aksita ing wong 6 ngene ku nafaru qadirajin wal ausin ngene ku kelompok qadirat lan aus As'ad bin Zararah wa Abdul Haitham bin Taihan wa Abdul bin Rawahah wa Sa'd bin Rabi' wa Nu'man bin Harithah wa Ubadah bin Samit. Falagi mongko ketemu hum ing asita sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ayyamina. Fi ayyamina ing dalam pira-pira dina-dinane Mina. Ini kok ayam tasrek. Inda Jamratil Aqabah ana ing kawasan Jamratil Aqabah lelan ing dalam wektu bengi. Padahal samangka pinara sapa Nabi ilahi metuki maring sitatu nafarin. Pada aku mongko ajak sapa nabi kum ing kita tanafari ila Allah azza wa jalla wa ila ibadatihi lan maring nyembahane Allah. Wal mu'azarati lan bau membau ala dinihi ing atase agamane Allah. Allah dirupane bin ba ingkang utus sapa Allah bi iklan bin anbiya ing pira-pira nabi Allah wa rasul lan pira-pira utusan Allah. Fasa'aluhu mongko padha njaluk sapa sitatu nafarin ku ing Kanjeng Nabi. Ayat itu yang tong mulangno, tong ngetokno sapa nabi, tong macana sapa nabi alih ing atase sita tanafarin. Maing perkara Allah ingkang paring wahyu sapa Allah ilahi maring nabi. Pakora moko maca sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surat Ibrahim wa ittala Ibrahim rabbi jal hadza baladan amina. Ila akhir surat. Faraka mongko dadi luluh nggih, dadi halus dadi luluh sapa al-qaum kaum. Wa batulan padha tunduk sapa kaum, dadi tawaduk, dadi santun sapa kaum. Khina sami unalikane krungu sapa kaum wa ajabulan nyebadani sapa kaum.
Pamar mongko liwatan sapa Al-Abbas bin Abdul Muthalib, bahwa di Abbas kalimuhu. Iku ngomongi sapa Abbas ing Khazrajin lan Ausino, wa yukallimuna. Lan yo padha ngomongi sapa Aus lan Khazrajin ing Sayyid Abbas. Fa'arafa mongko ngenali sapa Abbas sautan Nabi ing suarane Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Abbas ibnu akhi man haula. Man iku sapa haula te mengkono-mengkono kaum alladzina intak. Qala ya ammi sukani Yasrib, yaiku penduduk-penduduk Yasrib. Al-Aus wal Khazraj. Qad da'awhum teman-teman aja ingsun ing Yasrib lan Khazraj ila mamane perkara da'u tukang aja ingsun ilahi maring laming qabih. Saking sedurunge Aus lan Khazraj al-ahya ing pira-pira perkampungan. Faja buni mongko padha nyembadani sapa Aus lan Khazraj ing ingsun wasat dabuni. Wa zakaru annahum yukhrijunani ila biladi. Lan padha nyeritakno sapa wong Aus lan Khazraj utawi wong Yasrib annahum satemene Aus lan Khazraj iku yukhrijunani. Iku bakal boyong ya, bakal mindah sapa Aus lan Khazraj ing ingsun ila biladi maring negarane Aus lan Khazraj. Pana jala mongko tumurun sapa Abbas bin Abdul Muthalib aqala lan nyancang sapa Abbas rokhilatahu ing tunggangane Sayyid Abbas maka ala lagu ya ma'syaral Ausi wal Khazraj. Kelompok Aus lan Khazraj. Hadza utawi iki ku ibnu akhi, ku anake keluarga itu. Wa wa ahabbun nas ilayya. Fa in kuntum wa wa ta Muhammad wa ahabbun nas wis seneng-senenge manusa ilayya maring ingsun. Fa in kuntum mongkon lamun ana sira kabeh sedhak tumuhu iku bener sira kabeh ing Muhammad wa amantum lan iman sira kabeh bi iklan Muhammad. Wa aratum lan ngarepna sira kabeh ikhrajahu ing gawa Muhammad ma'akum sertane sira kabeh. Fa ini mongko sak temen ingsun uridu ngarepno ingsun lan aku enten ngalap sapa ingsun alaikum ngatasi sira kabeh. Mau sikon ing siji perjanjian. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mau siki. Tatma inu ingkang dadi tenang bihi kelawan mau siki apa nafsi apa awak ingsun. Wala tuqdiru lan orang nginakno sira ing Muhammad. Wala takuru lan ora bujuk sira ing Muhammad. Fa inna sira aku mongko sak temene tangga sira kabeh al Yahudi. Lawal Yahudi te wong Yahudi lagu maring Muhammad iku adu niku musuh. Wala amanulan orang rasa aman ingsun makrahum ing roko dayane wong Yahudi alaihi ing atase Muhammad. Faqala moko jawab sapa As'ad bin Zararah wa syaqqa alaihi. Lan dadi berat alaihi ing atase As'ad apa kaulul Abbas apa gawe Sayyid Abbas khinat tahama. Nalikane nyurigani sapa Sayyid Abbas alaihi ing atase Kanjeng Nabi dan wasaba faqala ya Rasulullah. Izan kula aturing izini panjenengan lan maring kita fal nujib. Mongko ngeki hak jawab ingsun ing Sayyid Abbas ghairu muhsinina hale ora mangkelno kabeh bisa dika lan dodo panjenengan. Wala muta'aridina lan ora nyinggung kabeh liseen maring perkara mimasa ing perkara takrau kang gedhe sira ila tasdikon kecuali bener li ijabati. Maring sesembahan maring oleh nyembadani kita nggih mengiyakan kita iyaka ya ing panjenengan. Wa imanan lan kelawan iman bika lan panjenengan. Faqala Rasulullah ajibuhu ila ghairu mutahimin. Jawab sira ing Sayyid Abbas ghairu mutahimina hale tanpa curiga kabeh utawa hale gawe tanpa salah paham kabeh. Mungkin kalau terus nang dikhatam kalau terang norin kok dimai. Bismillahirrahmanirrahim kalau terangaken dalam sejarah Islam sing paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok napa Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah ya, riwayat dari Kanjeng Nabi sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan ya, suku, kabilah, ras, marga itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan bahkan dalam proses napa dakwah ya. Dalam proses napa dakwah. Sak gento-gentone wong Quraisy itu gudeng ben setiap saat ingin bunuh napa. Nah, tapi karena punya gengsi marga. Umpama Muhammad matilah sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe. Oh ya anak ditabuk setiap bapak dhewe tabuk wong liya tetep bapake ra terima. Padahal anak omah yo tabuk-tabukan dhewe, Pak. Bojo ge ngoten. Nak wong liya darane elek iku kalau dene sing ngeblondro. Padahal ning omah dene dhewe darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti kan salusule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji. Karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam.
Sebelum mereka Islam itu ya tawaf. Ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Nah musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang Rasul. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun nggak pernah. Tiap tahun nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya karena Nabi lama temu Mekah itu 13 tahun. 13 tahun di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj, ya. Tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib. Ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini ruang tenan iki. Ben zaman ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini ben sampean ngerti ya? Bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini ruang tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu ruang. Orang-orang Aus dan Khazraj. Ini ruang. Kalau baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampai ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, soalnya agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran. Ya secercah nopo kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang. Termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah. Sehingga bangsa Arab rata-rata berarti mindzuriyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim mintorikin apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran itu wami waro Ishak apa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al-Karim, Ibnu Karim ke Yusuf bin Ishak. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS. Sing lahirno akhir saron CS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing tadi dadi bangsa apa? Bangsa. Mulane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem. Niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Muga sejarah Islam lah darani bumi Yahudi dhisik wae Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini. Jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan tahun 6664 niku sebetulnya sudah dulu juga masalah agama. Keyakinan wong Yahudi Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki negara napa? Israel. Lawang Palestina itu sajane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulai nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel. Karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika itu orang-orang kaya-kaya. Jadi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem? Wong Islam di keyakinan
Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Sajane nak liyane Yerusalem pepean ra apa-apa, misale jalur Gaza masih masalah iku napa? Yerusalem. Keyakinane wong Islam Nabi nate salat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinane wong Yahudi niku gawe bae. Lah wong Islam mbek wong Yahudi mung misanan. Mau napa? Misanan. Ngene wong ku gedeng misanan tuwa, wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah. Anak Nabi itu satu darah. Wa adna nubila roy bin indadawil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail anisbatuhu wa muntan. Sayyid Adnan niku min zurriyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namanya Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah. Paham ya? Mane artis-artis ini Sarah itu anut bambae di sing napa Yahudi. Nah, jadi Sarah yo ora Yahudi, Sarah nu bunyai Ibrahim. Ya bunyai terus. Saiki bojone Karmen karena dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Ngelahirno Nabi Ishak, ngelahirno Nabi Yakub. Dapat Nabi Yakub ku ngelahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa Yahudi. Termasuk ngelahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dah hidup di Palestina, dia melalang buana, terdiri didol, sampai tidur-tidur. Jadi ini Mesir, jadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf dari Mesir. Nah, mulai di Nabi Yusuf di masalah beong itu. Kita tahu sama baju lekok sing ayu. Sempat kesensum. Lalu Mesir itu negara Islam lahir tarik berute agak membabai di situ. Sing Nabi lagi terus. Itu ya ada sejarah ini. Jadi kabeh itu. Lalu ada teori sejarah berulang. Nabi Yusuf rawis Nabi. Ya ada walakot hamad bihi wa hamad apa? Biha. Cuma Nabi ora itu selingkuh. Nabi ya tahu wa hamad apa? Biha. Nabi Yusuf dia turunan Joteng Putih Mesir karena dia ada itu. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro poligami. Ini tinggal ke poligami itu ya masalah. Tapi negara rasa mela-mela orang urusannya mela-mela. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, sangka wong terhormat. Duwe saingan mau mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah. Bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedhe. Ngene wong lanang nak wis juga seneng pembantu mergo nurut. Nah iki kene seneng wong juga numpang liwat. Tapi nek wis suke ra seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dhuwit, nek melarat seneng. Nek jadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Niku mun sunat wae. Niku ora usah protes. Seneng yen bapak wis niku. Termasuk sing saleh lah ngono, paham nggih? Sing saleh lah napa? Nabi Ibrahim namung saleh lho. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetap teng Palestina supaya ra bentrok terus Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan baik wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah di Mekah. Itu nunjuknya bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ke Amazon, ke Afrika, agak jadi sejarah. Pindah ke Tembudi, Mekah. Nabi oleh mimpin bujuk nganggo khas Nabi. Yang tinggal negara khas Nabi juga masuk akal. Mengenai negara kiai, kok perilakunya masuk akal, rapati kiai. Nah, kiai itu juga sisi-sisi rapati masuk akal. Kiai orang ilmunya dari Jawa Timur, kiai wali. Sekarang marah dijalui duit, di umat marah dijalui duit. Nah, suka rapati dijalui duit. Kadang umat itu apa? Ya, iseng marat malah berjali duit itu suka bosan. Kue marat, orang ada yang nyumbang masjid, nyumbang langgar. Jadi kita jali duit ben tau ngamal. Nah, itu wong suka setiap saat ngamal iso. Kiai kok warai. Paham ya?
Wali-wali ku seneng dijaluk murid sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat nang dadi wali wong donya wis kere. Dadi nak melarat demet medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lan donyane. Wis melarat rantuk napa. Lha tenan sampeyan tak critani Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu tenan mboten mantu. Iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Iku Nabi ana sahabat sing nguntang-untung masjid. Mulai dhisik agar sing tekane masjid ya wong kere. Sahabat sugih wis mulai agar dalu ki napa? Mulai wong sugih. Sing jane masjid wong kere-kere. Lah Nabi dalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing jane masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Ora ono sugih kuat itikaf. Oh ya, Pak. Oh iki ilmu kuno, Pak. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Sapa ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere kula ya Rasulullah. Akhirnya boleh. Cek ke dia apa? Ya ora kok karo kere dia apa? Ora, wah payah kita wis nyanggupi tamune Nabi, kita hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu lha kere engke. Artinya Nabi itu sendiri, andai kan Nabi itu rasional, ngomong apa? Sing paran Utsman jalono dhuwit go hormat. Ora ya sing kere iki sing ben kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu sendiri, boten ngene. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae tidurno wae. Seorang anak itu turokno ada cilik saya kena 3 kali diturokno tenan. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang lampune dipateni. Orang tamu itu hormat, lampu dipateni ya gelondangan bareng sawangane ya ono sing ngancani. Barang gelondangan bareng sana ngancani tamune suara karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta di rano marung. Paham ya? Nah, saya bertamu marung sih. Paham ya? Marung sih lagi bertamu dia jenis tamu mesti apa? Kelaparan. Kalau dijamu makan pas esok jamaah subuh. Kanjeng Nabi, manjen Nabi. Jadi ini kanjeng Nabi. Pangeran dulu, ambek kue ku guyu saking senenge mbek kue. Lah sebuti ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pinter ngono. Dadi go makani tamu siji rapote nurokno anake. Nomor 2 mateni lampu ben ra konangan nak mangan mbok sak porsi. Dene tetep bebo ngancani mau aku piring wis ndok glontangan. Paham nggih? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaitu wong melarat dilatih ngamal. Ini perlu dicatat santri-santri yang melarat-melarat. Lah iku Nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku-perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja jajab terus gak rasional. Ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal malah tidak punya apa-apa dia. Dunyane rantuk, akhiratnya rantuk. Ya walhasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut inni atkan tuminduriyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo wong kurang ajar. Wong bojone hamil tuwa ditinggal. Mereka juga gedeng jamaah tabligh nemen-nemen bojo hamil tua ditinggal. Iku yo ana sanate Nabi Ibrahim meninggal. Bojo pas hamil tua. Iku mulane ngomong nek anggere kiai Nabi mesti di sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram ning daerah sing tan. Tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nek ning gone madang napa? Pas. Nah, akhirnya apa ditinggal mau ngoten Rabbi inni askantu dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata al-afidatan napa? Minan. Walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Dia kembali ke Palestina. Kembali ke Palestina saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Ini yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno ora ana bojone, ora ana bayi.
Melayu ngalor ngidul bolak-balik ra ono banyu. Lah mlayune ngalor ngidul dikenang dadi sa'i bena sofa napa wal marwah. Pas melayu ngalor ngidul sampai 7 kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air. Sing dikenang jadi air napa? Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah sampai saiki dikenal Hijr Ismail. Bareng wis rada gede Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh dadi pas hamil tua ditinggal gede teko damai. Nah, cuma lari kayak gede teman-teman arwah hamil tua bojone di gelben ono. Asal niru Ibrahim lho ora perkara wedi biaya itu. Akhirnya ketika Ismail rondok gede niku dijak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih. Bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran orang kok bangun Ka'bah boten wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Wa Ismail diangkat ulang. Ya, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal fondasinya saja. Terus sama angkatannya Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran wa yarfa. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada. Ya. Ketika Ibrahim namun apa? Yarfa, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggu panjatan. Ya, nganggu panjatan. Cara Jawa nganggu tataan. Lah tataan ini sing dikenal jadi makom napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah ngowe odo ora iso ora ono wit pring kok. Film tataane ya watu, lha itu dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Terus dibangun kan itu lho Bang, desain Ka'bah setinggi itu nak anggo tataan kan mboten sah. Mboten sah. Iki sing dikenang wa itya fa Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun-temurun sing lairno bangsa Mekah. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi. Sehingga semua nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sakjane termasuk Nabi Muhammad. Yes, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek bangsa Arab artine turunane Ibrahim ya trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya tok Ismail tok setuju. Lah ketika setuju iku wong ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad utang jasa mbek wong Yahudi mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ngandani pendeta, Rahibu Bukhairah. Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponakan kamu dibunuh. Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Thalib itu sapa? Iki anakku. Ini anak saya. Orang ngantil nek anak. Tapi orang anakku. Aku itu untuk informasi akurat untuk kitab-kitab langit. Nah calon nabi akhir zaman bapaknya mati zaman yang kandungan. Jadi ra mungkin iki anak. Itu detail sekali. Itu pendeta. Ngomong kenapa? Yo iki ponakanku ya. Bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus didalak wabena katifaihi khotamun nubuwah. Ning gone sini bagian sini katifaihi cara bahasa Arab napa. Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya ya sudah kamu pulang saja Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi itu seumur 12. Ketika Nabi umur 12 tahun, 11 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah ganteng-gantengnya. Ini ku dagangan duwe mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenang. Dan sama ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman.
Gimana dari pakar-pakar tarikh salah besar kalau dikatakan awaluman amanah Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo awaluman amanah ya Ibu Bukhara. Berkorolah tahun mesti ngerti nak itu calon Nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa ngongkon pembantu di sini Mesaro. Mesaro jeneng lanang gitu. Orang Arab Mesaro jeneng apa? Ketika melaku ternyata roh alamat nubuwah. Gini ku tuzilluhul qamama tuti uhus sahaib. Fajriu jabini lailiyut dawari. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi Mekah. Piye ini perjalanan Muhammad? Wajane niku aneh. Ngomong kepanasan dekne dikawal kalian apa? Mendung. Terus lungguh tenggene wit arah napa jenenge? Iyu-iyupane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Khadijah ora salah meneh calon Nabi akhir zaman yuda iku. Mergo ciri utama ini min waladi Ismail. Lah waladi Ismail Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama Nabi terus ganteng. Dadi umpama elek kriting pesa ya wong ra ngandel. Mergo saking umat ra iso gaya, paham nggih? Kulo sering ditakoki, Gus apa pangeran diskriminatif? Ora diskriminatif. Daripada di Nabi elek sing tersinggung umatnya jutaan. Nah di Nabi ganteng ra gagah. Misalnya kita Nabi welek puasa kriting, ya iso wae wong elek dadi umum ya iso wae. Tapi nek dadi pemimpin tetep sakake dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah dadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndek elek kriting puasa wah. Diarani pembantu. Mulai di apa itu punya sunah gitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong saleh mesti ora usah mim. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya Presiden Indonesia kuwi teng welek ndek puasa, kuwi pintere ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan sekrop bae ora usah presiden. Iku sunat wong, gua tak Nabi Muhammad. Akhirnya tambah endul yakin, nah iku Nabi akhirnya dilamar oleh Khadijah. Ini kok nonton ada sambung saya. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 20 tahun. Paham ya? Dinta ini nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mam. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jibule kok orang nang jadi Nabi. Sempat lama Khadijah. Walhasil suatu saat, ini ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat Nawa. Nabi ndredeg wedi, nganti runtusan. Keluar keringat Nawa di sampai ngendikan Khadijah zamiluni. Aku iki kemuliaan aku wedi. Tapi Khadijah malah suwono kok. Ya iku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun, lagi ora buktine nak bojone calon. Ya iku sing diarani malaikat kaya sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukane hadan namus allazi ja'abi Musa. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitane Musa atau Isa. Akhirnya isuke dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Tentang kitab-kitab Bukhari diterangkan Waraqah bin Naufal itu penginjil. Dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, Yabna Ami, ini suami saya ngalami begini-begini. Langsung Waraqah support. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun. Yaiku kuwe, Mas. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah, sayang aku wis pas kowe diusir sampeyan aku wis tuwa. Nabi wong ngrasa ora ono masalah apa-apa. Awamu khrijiyahu. Masa jengben kula diusir. Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah. Dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah. Wong sing dimisi kaya kowe mesti diantara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulai ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai ya ayyuhalladzina kafaru al-kafirun, tapi pakai istilah ya ahlul kitab. Makanya kalau di tafsir kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau ya ayyuhal kafirun artinya kafir Mekah.
Ini ben sampean ngerti sejarah. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Madinah, tapi tidak populer di Mekah karena Mekah wong jahiliyah yang goblok, murah rodur, murah apa? Sehingga orang-orang Madinah, yaitu yang dulu namanya Yasrib, penasaran, sopo to sing calon nabi akhir zaman dari Besono. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung dengan Kanjeng. Nah, kita Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya yakin kau Nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau. Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka ya, ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham? Tetap merujuk ma asbaha hadza ala ma unzila ala Musa napa ala Isa napa. Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamit nol Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ini ku bapak Ibnu Abbas. Walhasil wala-wale cerita, badhe peristiwa ayam Mina teng Aqabah, Nabi diboyong teng Medina. Sing boyong ngene iku tiang-tiang Yasrib, kaum Aus mbek napa? Tapi asal usulnya boyong, mereka sudah membaca tentang informasi calon Nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini sing disebut tentara-tara. Ketika pas malam mau hijrah, dalamnya Nabi dikepung, kalian tiang-tiang kafir. Nabi akhirnya ngangkat Sayyidina Ali film teng kamare nganggo bajune Nabi keluar. Keluar di papa kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraikid. Itu seorang musyrik yang lugu, cara saniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Ini disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Sur. Tenggosor karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara saling ngenteni masa reda, niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma, niku dulure Sayyidah sinten Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ebo-ebo masak, tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten Sayyidah sinten Asma. Sanging gosor ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraikid menuju napa Medina. Lah yang enggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi Lah buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok min saniyatil wada, wong-wong cawe wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh semapa kok dhuwur gunung. Tol al-Badr napa? Alena. Jadi iman wong Medina ora ngenteni didakwahi. Wah, iki ketok ana sejarah iman wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut tol al-Badr. Alena min saniyatil wajib syukru alena. Kita harus syukur. Mergo ketekanan akhirnya orang Medina itu diundi, siapa yang paling berhak ditempati Nabi rebutan, nanti diundi. Mereka jadi Nabi tidak mengalami gejolak berarti di Medina. Nah, ngono imane wong Medina orang ngenteni didakwai Nabi. Larang ngenteni didakwai Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kaya rukene Gunung Kidul ngene iku. Dakwah pirang-pirang tahun lagi tuh bojo mulai lah. Niku mboten mulai masuk Medina langsung disambut Sholat al-Badr apa? Alina min saniyatil. Lalu tengene tare-tare lucu. Caca putri kepen roh iki to sing jadi nabi. Lha sing ketok iku Abu Bakar ya ono sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane nabi ubare nek iku biasa. Bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad duwe anteng dan gantengnya di atas rata. Lagi percaya tenan. Lha nek iku jeneng nabi tenan. Lan sing rumangsa rapati ganteng kiai aja pede teman-teman. Cukup dadi wong saleh, cukup dadi wong apa? Ora.
Minimal gak elek. Ayo misalnya Nabi itu tutune gua kriting pesek ndek wah mate ana wong ngono. Sake umat gak pede. Dia pemimpin orang kan? Orang kan. Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang